¡Eh! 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 ¡Cuatro monte, cuatro monte! Ini lo. Mak Gina. Mak Gina. Arab nyandi sampai ya. Angan ini. Oh no, nongi dulu no no. Nyapo. Nyapo nek kepentingan oleh dana nih mangan merono. Kalau nyapo rono karena tujuan para ngondol apa para nyapo ngono lo. Ngondol lo lah menyuruh nyamu ngurung-ngurung yang emang metu nunggu. Aku kan wanita kepo. Tapi ya sungguh selalu kepo. Mana mungkin selimut tetangga. Kalau tengku lo. Loro nyongono to lek anu angungi. Ojan ngono. Lah kon terus piye? Akarane nesu kok ora iso to yo. Nah, mana? Heh, makane. Hari ini yo. Hari ini wong kae sampean iki nyolong mentokku yo, mentok kok pitik kae sing ilang. Eh. Oh, mentok banci. Oh, nyonya manangan me anakmu. Ki. Heh. Iki. Iki to. Yo. Yo apa ora? Jare ini, jare ini wong ae lho. Oh, apa ora? Apa aku ngene mana mau bajingan apa piye? Sampe itu bajingan. Tapi bajing loncat. Eh, lambene lho, uwatan beranang ngono. Sungguh terlalu dirimu, Makina. Jangan mencolong-colong to Mak Gina. Mak Gina. Balik no. Oh, mau balik nih. Mana mau no no mana nak bandingan anu omi. Eh. Tapi sampe nang nyolong to. Oh, nah. Oh, jare ini sih. Eh, ojo menyonyo nek enek mau ngomongi jareke, jareke. Oh iya. Yo sing ngomong kae yo mbok ora kurang ngerti. Nek ngomong ngono, no. Lah wong anu ilang kok buktine iki ilang. Ilang mah aku ki sing nyolong manamu. Yo mbok setarine yo. Ojo ngono-ngono. Ojo. Heeh. Kemis nang ame nak nyenan yo nyenan nak dino kemis yo kemis terus maksudte jangan jane kan nyenan kemis ono Gina balekno yo mentokku yo balekno nang kandang sak sampeane lho mlebu kandang pisan ya yo balekno wis balekno cepetan balekno eh nah nek balekne manane nang anjingan manane nyuwek wi manane ngomong ngomong mau nak ngandang ngandang itu mana nih aku mak nih kami ya nanti bangi bangun temi lah ganggu lah kegunangan ngunung wio ratau nyok nong aku menok mulu yang hilang nih nih eh rumah nih omo menok bebek menok bebek mana nih lo menak ini wio ini tak dudoy ya mentokku sing ilang ae sing buntute telu sikile limo ngerti ora Menong bunuhnya nanu, omah enak lek menong ibu nuhnya nanu. Dan lo aneh ngandang mu kalau, mangan lek jenang lebih nyanun. Oh jojok nganan nganan ni wong, enak ini be. Nganan ya Allah mau ni muli dia. Allah rawat di polisi apa? Polisi kampungan apa polisi apa? Anak, bingkar di mana ni muli ni? Paling onyo. Mandi. Ya jam ngono kuwi. Ya jam ngono kuwi to, Dok. Makina. Pokoke kuwi jarene kae lho. Aku ora ngerti pokoke jarene kae lho. Jarene kae. Oh ala jarene, jarene kae aku ora ngerti tang tak tuntak. Sampai bakul tempe piye tempemu? Eh, enggak nih lah. Manjin tempe gue nambah nongoni. Tempe kungin tempe enak. Tempe murni. Weh dong, nong, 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 nong,
Ambek iki ngenteni nemene Iya. Lah paling sampean kuwi ngingu dukun, ngingu tuyul, ngingu pesugihan, wong tempe mu ki apak. Tempe mu ki boso, mambu lenyit ngono lho ya payu ngono lho. Pokoke ngingu kuwi pasti tuyul. Tuyul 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 putih. Nuyul matamu nyuwek wi. Ngawi mang omat ngawangi gondono lani yo ora menggo ngingu nuyul, ngingu golek nuyun. Yo menggo enak wi mau. Wah, enak jarene sapa? Jarene Mak Giyem. Alah, nek ngene mrene ora enak lah yo nyangemu wi ora enak pancen ngono ki ilatmu ilang iki, ilane mungkar ora mau ngene lho wi. Lah sampe iki alasan lah. Tuyul putih, tuyul putih. Putih, tuyul putih. Hop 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 hop. Jarene iki yo. Jarene nek. Sampeyan arep bangi omah. Tapi ya kuwi. Manisnya mulutmu nek diwe arep diwe dhuwit iki lho. Ya meneh wong nyoba wong sing ora nyeneng dhuwit to. Tapi 90%. Kok hae to? Lah piye? Nyen. Wi duwe ngambek. Bukan tak sengaja. Ya bukan disengaja tapi disengaja aku yang ngono kuwi jenenge. Aku nek 30 persene mau ngambonan. Alah ya ora lek ngono kabotan wis ngene wis api-apian wis genah-genahane wis sampean tak potong 0,0% wis piye? 0,0 menen. Yes, betul. Yes, betul. Yes. Ya, betul. Terus Lek di mono nak mono aku yang ngelak. Nah, mbok ket mau ngono kuwi lho. Mau nang ngomong lek 0,0 mau enggak omong. Jadi deal ya. Iya. 0,0%. Ya wis. Pokoke kuwi lah ya. Ya wis. Ya wis ya. Ya wis aku ya rono. Sik tak golek nganu. Lah kuwi gak aman kuwi. Sik to tak jupuk nang bank sama butuh kae to butuh ne. Ya ngono 5. Aduh limo. Kuwi bangun omah apa pitik kuwi bangun omah pitik kuwi. Nek nang nene wek monjo anok kuwi yo. Walah yo wis jarene sampean ya arek nganu arek ngondol pisan kae yo. Ngondol lambemu lek mau ngawi me yo. Yo wis, yo wis. Aku tak lunga dhisik. Dadah, dadah. Dasar nek wong ratau sekolah ki yo ngono kuwi diapusi kena dasar Mak Gina, Mak Gina. Nah, lan nyonya wi mau kok nini ngon nang oma nol men aku yo terus gelem ae mong berani wi omong ngono ke mau mau ban ngombe bengi nek yo ge mau yo meneh lan iki yo berani nyawane iki yo mangga. Ya, alhamdulillah. Nah, ini orang anak-anak.